Biyen to mancen kaya mengono terus sarane piye kok? Sarane piye? Sampeyan mangampet ambegan. Mang Semedi, kula sing nyuwunke ngersaning sing gawe urip mugi-mugi iso kelakon sampeyan iso kula wujudke Raden Garukaca. Kaya ngopo kok? Kaya ngopo? Wujud Raden Gatotkaca kok sampun ning suarane ya ora kaya ngoten niku. Gatotkaca kok suarane wadon. Suarane Gatotkaca niku gedhe gandem. Coba sampean mampaning pangandikan, togok ngoten ning suarane nuwun sewu dikaya swara priya. Togok kurang gedhe. Togok gedhe sithik. Gedhe sithik. Dilus-lus nang mriwan. Bilung cangkeme ora. Mbah ya kowe iki sing cocok karo ngopo to kowe sing? Tokok nah, semanten niku wis pas. Nah, semanten niku ming kari ngajeke aja nganti cilik melih. Pokoke diajeke mawon semanten niku nggih. Iya. Lah nggih, mengki nek soal nek dilengke mawon sok ora ajek kaya ngoten niku. Oh ya lho. Nah iya kaya enggak namu tak. Tinggal di lho wis cilik dhewe. Lek babat-babat tanggal meneh. Lah sok mono madil kowe kurang sasmintaning ingsun jagat wasisan ku Bathara. Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kagiat sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama. Kakang Pati Udawa. Lho niki diweji sesembahan kula. Pangayom kelan kula wonten ing madya padha prapting delahan. Wanter sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati. Miji dhateng wiswanipun ingkang dipun Patih Udawa. Mugi antadosna ing kawungan. Nalika ingkang abdi tasih wonten ing alun-alun pangraos kula kumitir acara maras Pindoron Salomba pinanjer katemping Samirana. Nanging sampun teng ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji wonten sabda pangandika paduka ing ngabdi kepatihan cemadung dawuh Kakang Patih Udawa ya kadiparan anggonira Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Ndarawati Kakang Patih Udawa menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani. Para kawula sami sayek saka kabdi akar luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Ndarawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhatangipun sami gegladen lakri daning abrang sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ngabdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji semban kula Kakang Patih Udawa. Ndadekake bombong tiasingsun ora liwat pakaryan kang utama tindakno selawase lan diprayogakno anggonira ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa sampun boten kirang prayogi diweji namung dalan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabektiipun ngabdi kunjuk sandhep padha paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndarawati Kakang Pati Udawa ingsun nampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa. Apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogakno ngono ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki kawula nuwun Kakang Prabu sampun mboten kirang dagangen kula ngabihan tulung ngersa paduka Kanjeng Kakang Prabu namung kepareng ingkang rayi garpa ruci ngaturaken sembah sumengeping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat sesembahan kula Kakang Prabu pengayoman kula. Iya, Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, kula budi nggo jimat paribih. Dayanana ing kasantosan Kakang Prabu sembahan kula. Prayogakno ngendhara ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Haryo Setyaki.
sampun boten kirang belakang gen kula ngapian tulung sobat duka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhawada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesane ku butur wayah turu jagat Patik Indra Jaladewaku. Yo, Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawaningipun Kakang ing Mandura ana ing Rejing Darawati dina samangga iki. Asung pambagining Yayi Prabu wis ndak tampa akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat. Pudi astutining pun Kakang wae tampan ana Kresna. Kula pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Mandura, yo Yayi Prabu. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Rejing Darawati dina samengko iki. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Darawati. Koko Prabu. Najan kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang dimastiyaki ndak tampa. Sira jadi aturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestu pun Kakang tampan ana. Lho pundi nggo jimat paribih. Daya ning kasantosan paring maestu paduka amwahana kabagyan ing gesang kula. Koko Prabu, kadangipun Kakang Garbur Sihya. Nun amit pasang kaliman tabib jinuwun. Nadane ngabdipun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji sembahan kula. Kakang Udawa, ih kasinggihan mekaten. Kakang Pati Udawa, wonten timbalan jinuwun. Yen piranganing para nalindra nayaka munggahing punggawa munggahing marang Yayi Prabu Darawati atur bekti kelawan pun panjenenganing sun ndak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging yen to Kakang Pati Udawa ngaturke bekti kelawan panjenenganing sun sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kakang Pati Udawa, waduh sinuwun. Nyawa-nyawa jimat kula, pepunden kula ing Mandura. Lajeng dosa kalepatan kula menapa dene paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa. Menapa kula nandhang kalepatan menawi kula nandhang lepat dosa menawi badhe kula sandhang nanging menawi kula saestu kalepatan tumraping negari Mandura kapatrapana pidana mawi tata cara Darawati menapa dene Mandura kula mboten badhe selak. Kakang Patih Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Yektene sira Kakang Patih Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging Baladewa ngrumangsani. Yen to nalika aku urip ana ing Widara Kandhang ginulung entah dening Kakang Pati Udawa. Luwe-luwe Baladewa dadi ratune negara Mandura kuwi gedhe. Lelabuhane Kakang Pati Udawa tumrap Baladewa. Turta yen ditonton babakan umur luwe tuwa Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ngura ora ana jamak lumring atase werda ngaturke sembah kelawan taruna. Dosa pengen bakal ndak sandhang yen to aku ani nampa sembah Kakang Pati Udawa. Nanging malah kosok balen. Sembah Baladewa wae tampan ana Kakang Pati Udawa. Mriku saestu sinuwun. Iya, lahir batin. Waduh ladala. Waduh, gogrok sekrupku. Datusaken bumbung raos sing manahipun ing abdipun Pati Udawa. Mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Gatuh Rejing Darawati. Kakang Pati Udawa. Koko Prabu. Sasamunipun lenggah ing langkung mrayogi sewu-sewu karapatanipun ing rayi tadhah wadana. Dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kula papak mawi kreta kencana saha ing rayi mboten amiji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu. Tandha sih tresna tuwin bektinipun ngadang taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu Mandura. Yayi, kula wonten timbalan. Ora usah perlu repot-repot. Siadhi mapak kelawan pun Kakang nganggo kreta kencana apa dene tata upacara ning kaprajan. Siadhi amiji ampeaning pun Kakang kinarya tandha bektine pun Kandang Taruna tumraping Kadang Werda bab kaya ngono mau ora perlu sabab saka pitungane pun Kakang pendak-pendak pun Kakang sowan ning Rejing Darawati ten prabeda pun Kakang kuwi kondur marang Rejing Mandura. Semono gumong sekala ingkang wis katetepake besok yen tono kula wangsa
munggah Nyai Prabu Ndarawati nganti sanggane para kadang Ndaraka bakal tedhak ning Wrejeng Mandura icalen sarta icalen jiku lawan Bekewu Durgama Sangga Runggih Mandura kareng kono kaya dene Ndarawati matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kakang Prabu ing mekaten lan dadosaken bombong raos sing manah Yai kadangku Ndarawati hiya ingkang salajengipun kemareng kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa Kakang Prabu dene paduka rawuh ing mboten paring kecolo ingkang saderengipun menawi kepareng kawedhare ngangkat tahta wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Kakang Prabu kula kanthi manjing salebeting kedhaton kula dherekaken pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndarawati Kakang Prabu Mandura Yai Kresna wonten timbalan ingkang sepisan praplanipun Kakang Wrejeng Ndarawati sayekti nuruti kelawan onenging galih ingkang tan bangkit pinambeng pelakar Wiswatara Lama pun Kakang ora ketemu kelawan sira Yai penggaling pun Kakang ketukulan rasa kangen kelawan kula warga ing Ndarawati matur sembah nuwun tanpa pepindhan Siadhira Yumangya Yuwana lan para putra Sentana Garwa uga tansah manggih Yuwana kadhang Yai Prabu Ndarawati berkah pangestu maduka Kanjeng Kakang Prabu sedaya tansah pinayungan ing kawidadan tuwin kawilujengan Kakang Prabu syukur mangayu bagya sekti jumuruh dene ingkang dungkap angka loro sadurungipun Kakang ngandhakake apa to wigatine dene pun Kakang Prapta ning Wrejeng Ndarawati iki nanging ingkang wigati gawok penggalipun Kakang ngungon dene nalika pun Kakang Prapta ning tapel wates negoring Ndarawati waduh Kresna Kresna ora nyono babar pisan jebul Yai Prabu gone minangka dadi songsong pengayomaning para kawula negoring Ndarawati iki pancen disengkuyung dening para kawula ketitik Udakara miturut petunganing Yayi wis ana pirang warsa pun Kakang ora sowan ing Ndarawati nembe setunggal warsa ora lagi setahun ewa dene kaundhaaning Wrejeng Ndarawati kaya wis tumpuk matikel tikel nalika pun Kakang Prapta setahun kepungkur kahanan Ndarawati ora kaya ngene nanging saiki kahanan Ndarawati lah kok beda kelawan setahun ing wis kepungkur saya becik saya apik kabeh dalan katon resik pinggire tinata wujuding tetanduran-tetanduran ingkang edi lan peni mongko mawa kembang-kembang iki nembung wekasan disawang katon asri lan kepenak kasinggihan Kakang Prabu ingkang tak kandhakake kuwi nalika pun Kakang ngancik ana ing Kutagara sadurungipun Kakang ngancik ana ing Kutagara pun Kakang manjing ana ing Karang Pradesan katon para kawula nggone sayuk rukun tetunggalan manunggal cipta rasa lan karsane ketitik esok maupun Kakang nyawang para among tani padha mangkat ana ing sawah lan tegale padha sesendonan sesindenan urut runtut kang sarwa patut mongko padha mikul garu lan lukune Kresna negara ingkang tentrem negara ingkang ayem kuwi katondo yen to kawulane urip mat sinamatan daya dinayan ora kekurangan swiji apa sendon sindening para kawula ingkang nandhakake penggaling para kawula mau katon tentrem lan ayem kuwi dadi bukti lamun Negara Ndarawati dina samengko nedheng ngancik kuncara tegese Negara Ndarawati nedheng ngancik jaman keemasan inggih Kaka Prabu merga emas kuwi pewujudan utawa tembung kesarwa becik inggih mekaten Kaka Prabu kabeh mau ora luput saka panggulan ing Prabu Kresna wah Kresna kanthi cara mengkono mau pun Kakang kok meri meri babar kawis menapa lho meri panggula wonten ing praja ing atasipun Kakang kuwi luwih werda tinimbang Si Adi nanging gone Maranata marang para kawula dasih wegih pinter Kresna tinimbangane Baladewa mula pun Kakang tuturana pun Kakang njaluk waraing Yai Kresna aja nganti Mandura kalah kadohan kelawan Ndarawati saorane kudu iri-iri bandinga piliyo Mandura apik Ndarawati ya becik Ndarawati katon kuncara pun Kakang ya pengin negaraku luwih kuncara tinimbang sing wis tak lakoni saiki Kakang Prabu kasinggihan mekaten namung langkung prayogi menawi sak mangke wonten wekdal ingkang mirunggan pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndarawati tumunten sak mangke kula badhe ngaturaken menapa to ingkang dados
gegaranipun dene negari Ndrawati kados mekaten kawontenanipun. Yo, kuwi lho prayoga. Ora becik lamun dirembuk ana ing jroning pasewakan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lajeng ing salajengipun kepareng kula badhe cumadung dawuh. Menggah menawa to wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten negari Ndrawati, Kresna, wonten timbalan. Pelengganing pun kakang kita gereti rada maju ya, Yai. Nggih, kula semanggaken. Supaya jangan itu tunggap kene pun kakang nampa marang pengedikane Yai Prabu Ndrawati. Koko Prabu Purbawasuma nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu sasampunipun ketingal sekeca anggen paduka lenggah wonten ing mriyajeng Ndrawati. Tumunten kula cemadung dawuh menapa wigatosipun dene paduka marang rawuh wonten mriyajeng Ndaraka. Duh, Kresna. Ingin sekali pun kakang wis matur kejaba nambani marang ana ing penggalipun kakang lawan sira Yai Prabu Ndrawati ing ngangka loro. Praptanipun kakang ana ing negara Ndrawati iki bakal nyatakake marang pekabaran pawarta ing sumebar saindenging jagat nganti prapta talinganipun kakang tumulipun kakang budhal saka negara Mandura ing wigati bakal nyatakake pekabaran iki wis dak tampa. Pekabaran menapa Koko Prabu Kresna? Apa pancen kepara nyata yen to kadang-kadang para Pandhawa dina samengko ninggal negara ing Amarta mapan wonten ing Saptawarga ing wigati bakal mbangun candi ya kuwi papan pesarane ing pesareane leluhuring para Pandhawa. Kresna, kabar mau apa pancen kepara nyata? Apa pancen mung kandhek ana ing pekabaran upama tenan? Apa ana krenteke penggaling Kyai Prabu bakal sumusul marang kadang-kadang para Pandhawa? Lan apa ana krenteke penggaling Kyai Prabu bakal sakbiyantu lawan bot repoting para Pandhawa? Yen to pancen kaya mengkono pun kakang ora bakal keri. Yen to pancen kaya mengkono pun kakang ora bakal wiso lumuh ngentasi perkara. Pun kakang derek tindake Kyai Kresna budhal sumusul marang para kadang-kadang Pandhawa ingkang wigati biyantu marang sebot repoting kadang-kadang para Pandhawa. Kresna, Koko Prabu, apan kasinggihan mekaten udah kami sampun wonten tigang condro kelengganing godinten sak mangke menika. Kadang-kadang kula para Pandhawa nilar negari Amarta mapan wonten ing kukira tawu papan pernahipun pesareanipun para luhur Pandhawa. Koko Prabu, malah estunipun anggenipun ingkang ngrayi ngawontenaken pasewakan menika mboten saged kejawen namung anggen kula badhe tata-tata. Krono sampun nampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darmawaji. Supados ingkang raka sumusul dateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Lha dalah. Yo, yen to pancen kaya mengkono, pun kakang nyuwun lilaning Siadi. Nyuwunin parilaing sira kadang kula Yai Prabu Ndrawati, pun kakang tak nderek sumusul marang para Pandhawa. Sebab tumrapun kakang nadyan Baladewa kuwi arang-arang sowan marang Mrajeng Amarta. Lan Baladewa kuwi duwe kewajiban minangka dadi pangayomaning para kadang-kadang Sata Kurawa. Nanging Yai rak yo ngerti to. Legetaning penggalipun kakang Siadi ngerti marang legetaning penggalipun kakang. Yen to sak temene atiku luwih doyong marang para Pandhawa tinimbane kadang-kadang Kurawa. Koko Prabu, kula sampun mangertos dateng penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah, kanthi cara mengkono pun kakang derek marang tindaking sira Yai ning sakdurunge pun kakang budal wigatine apa? Lah kok dadi para Pandhawa padha kepengin bangun candi ana ing Saptawarga, papan petilasan sarta pesareaning para pepundhen Pandhawa utawa leluhuring Pandhawa biyen. Koko Prabu, ujaring para sepuh sami nyebataken tiang sepuh menika kula nuwun sewu badhe manjing kasuwargan menawi peputra sarta sampun kagungan wayah. Atmajanipun menika tansah mangertos dhateng tiyang sepuh. Ngertos dhateng tingkah laku ingkang sae, tata krami, unggah-ungguh, tata susila, langkung-langkung. Para Pandhawa mboten ngicalaken anggenipun sami ngraosi gumlaripun para Pandhawa menika krana pinutraken dening para pepundhen. Mila sampun satrepipun menawi para Pandhawa menika anyandhi Saptawarga, menika kinarya sarana anyuwargaaken dhateng para leluhuripun para Pandhawa. Koko Prabu, gandheng leluhuripun para Pandhawa menika sampun boten wonten srana ingkang prayogi nggih namung nyandhi papan pesaranipun leluhur Pandhawa saha nguncupaken asta nyuwun dhateng panimarmaning Gusti mugi paring pangapunten dhateng ingkang sampun sumari wonten ing Saptawarga. Koko Prabu, weh lha dal
jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngoro. Pun kakang kuwi gumun karo para Pandhawa. Inggih, gumunipun bab perkawis menapa? Jawa ta pitungan. Pandhawa kira wis kokehan gawean to. Pandhawa kuwi wis kokehan gawean siji. Pandhawa kuwi dadi songsong payunganing para kawula sak negara Ngamarta. Angka loro, sapa sing bakal nyelaki yen to Pandhawa kuwi sejatine utusane ngadil ingkang bakal gawe tentrem jagat sawigung. Pandhawa kuwi utusaning dewa ingkang bakal mangrurah satru murka. Wong kang watak angkara budi candala ingkang bebasanipun bebasane dina iki tukule ana ing jagat persasat nganti kaya tukuling suket. Inggih. Wondene ingkang duwe kewajiban ngisas angkara murka ya para Pandhawa ewadene. Lah kaya Prabu Darma Kusuma Werkudara Janaka kembar isih kober mikir nyandi marang pepundene ana ing Saptawarga. Wah, iki lho Kresna. Iki. Pandhawa iki wajib ditulat. Mongko sira si adik lamun kakangku ya duwe leluhur sing semaryo ning Astana Gadamadana. Ning si adik lamun kakang kuwi ora nate niliki marang papan pesaraning para leluhur. Malah jarine Praguta talang pesareane Kanjarama Basudewa wis ambrol mergo kena udan. Mongko anak-anak ratu kok ora dibenake iki piye? Koko Prabu, estunipun kula malah mboten mangertos. Menawi Koko Prabu paring dawuh ing kemekaten tumunten kula badhe dandan-dandan wonten Pesarena Astana Gadamadana. Lah, kuwi wajib dijadwalke, Yai. Aja nganti sak penakmu dhewe. Nggih. Perlu tok rantam. Perlu tok tulis. Yang perlu ditulis. Dina iki nek wis Pandhawa rampung padha nyandhi Saptawarga, tumuli si adilampun kakang duwe gawe nyandhi Astana Gadamadana. Lho, ngono kuwi apik. Mengko rak Pandhawa bakal sak biantu. Mengko Syadi ingkang bakal dandani marang papan sananing para leluhur Astana Gadamadana tegese nadan para Pandhawa kuwi wis dandan-dandan marang candi Saptawarga pun kakang Syadi ora keri uga melu sarta nulat marang apa yang dilakoni dening para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun kepareng kula cemadung dawuh dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah Kanjeng Kyai Kresna dina samengko sarta tata-tata. Tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Pun kakang mung kari ngenteni pengendikaning si Adi. Apa mbok keparengake pun kakang nderek marang Saptawarga? Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu kalian setyaki ing kula kanthi. Lah kuwi luwih apik luwih becik. Matur sembah nuwun Koko Prabu dene kula sampun kalilanan nderek. Kakang Pati Udawa ora ndak keparengake nderek nanging tunggu praja. Ih, ngestraken dhawuh sinuwun. Nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun abdipun Pati Udawa. Nadyan kados menapa kula mboten badhe selak namung sembah kula katur pepundhen kula para Pandhawa. Iya, mengko bakal ndaturake Kakang Pati Udawa. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya kala-kala ki aja kok ming sentiyaki tok to Kresna. Kala-kala ki Udawa dijak mesake Kakang Pati Udawa ki pendhap-pendhap ing Kuntunggu Praja, pendhap-pendhap ing Kuntunggu Praja. Mbok ya ora ketang sepisan pindho dijak men seneng adine, men weruh kahanan, ngono. Men weruh kutha sing apik sing becik-becik. Mangke wekdalipun wonten piyambak Koko Prabu ingkang langkung wigatos. Kula lan Paduka Kanjeng Koko Prabu rumiyin ingkang bidal wonten ing ngukira tawu wonten ing Saptawarga. Niti priksa kadang Paduka para Pandhawa anggenipun mbangun candi Saptawarga Koko Prabu. Ya, kuwi luwih prayoga Kresna. Dereng ngantos bidal. Tuwin mandhap saking dampar daya-daya prapta wonten ing Saptawarga dadak sakoling mangke kasaru geger njaba. Pak ngasutamipun kosi bambu namu apa to kang dadi darunane? Ora ana mancan rang ke Gajah Meja saka Wandilan. Kejawi namung wonten satunggiling nalindra gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Ingkang mantun mancat panceriti minggah datulaya. Suwan ngabiyan tur ngesaning Sanuting Durawati. Dadi kemangluwijing pangandika ingkang sanggane para kawling sampun gantung sepoe kanca pihak-pihak ana daya. Minggir njaluk dalan, njaluk dalan, njaluk dalan. Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos ingkang rayi lan Maduka Kanjeng Koko Prabu nilar Praja ing Durawati. Menika wonten satunggiling nalindra. Sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan. Nitik busananipun menika nalindra. Nanging kula nuwun sewu, Udawa dananipun teka kados mekaten. Rikmanipun ngore modal madul tumumpang pamidangan kiwa tengen.
mongko nuwun sewu gumbalanipun kados mekaten Koko Prabu. Wah, jan. Hah. Ning arepa dikaya ngopo iki Ratu Resna? Iki Nalindra, Timbalana, apa wigatine? Yen pancen wigatine iki kok becik, si adiku Tulungguh Bolongsono, nang yen mung bakal mbebutek banyu bening kana negara Ndrawati. Aja melu-melu, larake njaba Nalindra iki. Koko Prabu lenggahing lempur ayu iki. Yo. Malah kula waspadaken menawi dipun jejeraken kalian paduka kok radi mirip Koko Prabu. Namung nuwun sewu bringosipun Koko Prabu ngengkir kawon kandel ora macam-macam lho. Kaya Sembrono kowe. Ya apik-apik aku kok dijejeri ratu kaya ngene kok padake mirip iki ngarepe piye? Setyaki, wonten dawuh. Apa rumahmu aku karo ratu iki padha ngono piye? Kok Yai Prabu Kresna ngandhake kaya mengkono? Menawi saking mingking jebles. Wila sajai kojo wis ngetek seranggo nebu sak uyun pidak jempol padha arep ngino karo Baladewa. Apa padha Udawa? Wah, nggih mboten. Menawi cara kula nggih tetep gagasin nuwun Mandura. Lah, Kresna iki lho Udawa iki lho. Iso ngandhake iki gagah aku kok iki senengane ratu kok. Madam-madake panggemu aku ki selek-eleke menungso lho iki. Koko Prabu lenggah. Yo. Kula tak ndangu Nalindra menika ya sarmu. Kisana. Sampun kinten kula tumambu. Yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kisana. Westmaster. Arca manik sejati ning alam jagat kang tinuding. Sinuwun menawi paduka ndangu kalian jasad kula-kula menika Nalindra saking. Lho kok saya gedhe, saya gedhe. Kula menika wingking saking negari Terbelo Suket. Terbelo Suket. Iye. Isuk dimestani dateng kula, kula menika Prabu Sosro Darwin. Sosro Darwin. Iye. Kula menika Prabu Sosro Darwin. Nami sepuh kula Sosro, nami alit kula Darwin. Dipun dadosaken setunggal Prabu Sosro Darwin. Ugi Prabu Lokadenta. Prabu Lokadenta. Iye, kasinggihan mengaten. Ugi wonten ing mestani kula menika Nalindra jejuluk Prabu Krana Randra menika nggadahi dosa nama, dosa 10 nama wis mestani. Mila menawi kula menika mboten memper nek nami kula kathah Lokadenta nggih Denta Wisata. Denta Wisata. Nggih, kula menika tautate dados utusan wisata. Wonten ing pundi-pundi papan? Mekaten sinuwun. Sadèrèngipun kula dados Nalindra kula menika utusan wisata wonten ing pundi papan? Mila nami kula Prabu Denta Wisata. Nggih, nggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Nggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Ugi Prabu Mukuraharjo. Ora iku mung disambung-sambung kaya nek Udawa wonten dawuh. Kae lho, tetembangan Nagasari ayo ri rina wengi ngono kae. Rumahku mung tiru kuwi jenenge. Mboten. Kula saestu menika paring tiyang sepuh kula. Inggih Kisanak Prabu, kula nyebatipun monggo Sosro nggih saged, Darwin nggih saged. Oh ngaten. Kula nyebatipun Prabu Lokadenta kemawon. Sae, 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 sae dados. Nggih, Prabu Lokadenta kasinggihan mekaten. Wigatosipun menapa? Lulun sewu. Menapa kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna? Mboten wonten kalih kula ingkang namipun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, jalan aing. Iki guyu kok mung cekak men. Terus mecucu-mecucu. Panjenengan Prabu Kresna? Inggih, mila mekaten. Wah, dah. Nah, ingatan boten kelentu anggen kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna. Amargi kula menika nggadahi wigatos
wonten wigatos kula menika mboten baen-baen. Inggih. Wigatosipun menapa? Kacarios. Sawetawis kula badhe cariyos sinuwun. Negari kula terbela suket menika ketaman Welaking Jawata. Ketaman Pegebluk. Ketaman Pegebluk kata para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing sami kapraloyo. Sonten sakit enjing pecah, enjing sakit sonten gesang, sonten sakit enjing pecah. Inggih. Tetanduran boten saged tukul saengga negari kula menika kekirangan sandang bugo. Pekasan gesangipun para kawula sami poyang payingan. Nungsang puyang numbuk bentus sami luru papan pendelikan krono negari kula ingkang taman Welaking Jawata menika kula wau sawijinipun dinten kula lampah topo kula topo wonten ing Gua Cerme. Topo ku. Iye. Mriku wonten selo ingkang naminipun Selo Pamiyoro. Gawa Prabu. Wis ben nengke wae, aku jeleh tak larake metu engko. Ya ratu edan kok suwang ning Dorowati. Wonten ing mriku kula topo lenggah sedheku mari kelu mirengake Bu Guru. Kula sedhakep salutu juga nutupi baban hawa songo ngeningaken cipta mboten nyawang napa sing perlu kula sawang kula merem kula mboten mambu napa-napa sing mboten perlu kula ambu ngoten kula nglampahi poso nalika semanten dungkap topo tigang dinten kula menika entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling wonten ing Karna Dewa saking pundi duka kula mboten ngerti. Dewa niku mesti saking kayangan. Sampeyan niku pertanyaan ya aneh. Dewa saka ngendi napa wonten dewa saka Jaya Nangun mboten wonten. Inggih. Dewa niku mesti saking kayangan. Lah sampeyan niku nek takon dewa saking kayangan bisiki wonten talingan kula. Luruh pangandikane alus anuju prana. Ngendikanipun dewa kados pundi cobi kula kepengin ngertos. Ora iki sajake Kresna iki ya seneng iki. Bebeda wong rada edan iki ya seneng. Ong ilahing. Menika ngendikanipun dewa. Inggih. Mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Ong ilahing Sekar Mayang. Lah menawi ngagem Sekar Mayang menika sanes dewa. Sinten gomblo. Penyanyi jaman rumiyin menjelaskan nanti ya. Kresna, wonten mari ngadawuh. Wis, aja tok tanduki. Iki tak larake njaba. Mangke riyin kok Prabu. Panjenengan menika ngganggu kamardikanipun tiyang. Mboten kenging. Menika Nalendra betah kaliyan kula. Ong ilahi. Prabu Lukadanta. Prabu Darwin. Juga ronggone Ratapa. Ingsun dewa saka Surabaya. Ngaten menika. Suralaya. Wah nggih, medalipun Surabaya. Ngaten nggih. Ingsun dawuh kelawan jeneng kita, negara kita bisa waluyuk. Temah jati, jati temah mulya. Yen to negaramu tinunggan. Tinunggan apa tinunggang? Tinunggan menawi kedangon lajeng dipun tunggangi. Kresna tak larake metu. Sabar Kakang Prabu sabar. Arang-arang lho dayuh ngaten menika. Menika ngremenaken lho. Kowe iki ratu malah seneng dolanan wong edan. Iye kajengipun. Tinunggon, tinunggon. Inggih menika ingkang sinebat Sekar Wijaya Kesuma. Sekar kuwi kagungane sinuwun Prabu Kresna. Wis ngono wae Darwin. Ulun kundur makayangan. Plopok wonten iku. Terus enten angin gedhe. Dewane wis munggah teng kayangan kula jugar anggone tapa.
tumuli kondur wonten negari panjenengan. Mampir warung riyen. Wong topo niku ngelih. Sasampunipun tuwuk tumuli kula wangsul, lajeng kula tanglet-tanglet abdi saking negari Tarablo Suket. Negari Ndorowati menika mapan wonten ing Nuswa Jawi. Tumuli kula nuwun pangapunten. Lajeng nyabrang anggegono wonten ing tanah Jawi. Ngambah Dirgantara. Nggih, ngambah Dirgantara tumbas tiket. Nggih. Dumugi tanah Jawi tumuli kula madosi wonten pundi negaripun negari Ndorowati. Pun kajengipun sampun sampun gagas. Negari Ndorowati. Sasampun paduka panggihan paduka sinuwun Prabu Kresna, mila wonten sekolah lan penggalih sowan rangsa paduka sinuwun Prabu Kresna. Mugia kepareng ngampil wujuding pustaka jaman napa niku. Oh, kleru we, syukur we. Kleru tiyang menungsa menika kedunungan ino, lali salah, apes lan mati ingkang terakhir melek. Koko Prabu. Kepareng paduka badhe kula larak. Sik setyaki ku sik nengke wae sik. Iki sajake kresnane ya seneng kok iki. Iki menika nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma. Sekar se menika tegesipun. Ora usah diarteke, ora usah diarteke. Oh iki mergi kula menika pinter sangat ngartosaken. Yo ning ora usah diarteke. Iki matur sembah nuwun. Menawi wonten panilah badhe kula artosaken. Ora usah diarteke. Iki. Koko Prabu mboten kenging duka. Ngadepi tiyang kados mekaten menika kudu sabar. Nek sabar atine malah seneng. Oh, dadi negara panjenengan menika kedadipun tenggani Sekar Wijaya Kesuma. Iki. Sekar Wijaya Kesuma menika sampun mboten gadhan kula. Lho, panjenengan sampun goro. Panjenengan sampun goro. Sak jagat pramudita rat kuwale. Sak jagat rat pramudita. Kula menika remen menawi kula walik. Mergi nek ora diwalik sengara entuk. Wah, edan tenan. Dayoh kok werna-werna. Sak jagat pramudita rat. Menika sampun sami pirsa bilih Sekar Wijaya Kesuma menika kagunganipun sinuwun Prabu Ndorowati. Mila menawi panjenengan badhe selak. Menawi panjenengan badhe kumbi panjenengan badhe paring pangandikan nek menika sanes kagungan panjenengan menika sedaya tiyang menika mboten mitados. Sak menika sampun kula aturaken kadang kula sepuh. Lho. Tegesipun Sekar Wijaya Kesuma sampun mboten kagungan kula ning ingkang beto kadang kula sepuh. Kadang panjenengan sepuh. Inggih. Wah repot menika. Kadang panjenengan sepuh menika yuswanipun pinten kok ngagem tembung sepuh menika kok suwuh banget. Wis tuyuk-tuyuk dolenakoni wong tuyuk-tuyuk niku paling boten wis celat, budek, beser, wah. Ngrekoso menika. Panjenengan sampun ngina, kadang kula sepuh sak menika lenggah wonten pengeran panjenengan. Ingkang suwantenipun sroan ya. Inggih. Namanipun sinten? Prabu Baladewa. Widyan. Prabu Baladewa. Inggih, kula nate mireng Prabu Baladewa menika nalindra galak. Menika boten dipun rante. Koko Prabu sabar lho, wis ben ora apa-apa. Ku anggape aku ki kirik opo piye? Kok dur anggape anggere galak kok dirante. Pun panggenan kula menika menawi galak dipun brangus. Kalian dipun rante. Menika rak sono. Ha nggih. Lah ingkang dipun ngendhaken kadang kula sepuh. Wah, nyuwun pangapunten. Kula menika gampang maklap pikiran kula menika sok ilang. Nggih. Lah nek ngaten kula tak nembung kan sun Prabu Mandura, Prabu Baladewa. Lah monggo mulai badhe nembung kan kadang kula sepuh kula semanggaken. Kok Prabu? Nggih. Sekar Wijaya Kesuma lak wonten asta panjenengan to? Lah karepe menika wonten ingkang nyuwun ngampil. Kembang apa to, Koko Prabu? Rak kula wingi sampun kula caosaken panjenengan to. Lho kusi to, kembang apa? Wah niki mboten kompake teng riki niki. Sing siji gawe sane pos, sing siji ora tanggap niku jenenge panggunge rusak nek sane ngaten iki. Niku won mboten masuk kalian napa sing dikersake Sinem Prabu Ndorowati. Kudune Sinem Prabu Ndorowati nu paring pangandikan Koko Prabu wong tering kersaken Sekar Wijaya Kesuma.
Sinuwun Mandra terus tanggap, sapa wonge? Ngoten lah kok niki kok lek dek kapan? Lek apa? Niki tengere mboten kangsen saderenge. Benjang malih nek ajeng pentas niku nek pas maem nika kangsenan. Ora sak penake dhewe, Kakang Prabu. Dinten Setu kala wingi nek kula masraken Sekar to. Oh iya, iya, wis tak tabur ning ngersaning sareane Kanjeng Rama. Sanes menika Sekar Wijaya Kesuma. Kembang Wijaya Kesuma, inggih. Nek wis tak samula caosaken Kakang Prabu to. Lho, apa iya to? Lho, lho tak singgahke ngendi ya? Mengko gak aku lali wae iki mengko pusaka lho. Lah menika wonten ing badhe ngampil. Sowo. Prabu Darwin menika inggih Prabu Lokadenta menika. Arga ngapa? Badhe kinarya tumbal wadal negaring terbelo suket. Kok Prabu kedah pari wangsulan. Weh lah dah. Lah wangsulane Kresna. Sri Bala Dewa Narpati tuwi nares. Tunare swara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Ong. Ong. Jenengmu mau sapa? Kula Prabu Lokadenta. Prabu Lokadenta. Ih. Panjenengan lek nomor pripatmu yen pancen kowe tepung karo aku Prabu Baladewa. Walah edian Prabu Baladewa. Wah, Prabu Baladewa. Nuwun sewu, awakipun kok warninipun jambon kados mekaten. Iki bule. Oh, sami kebo, kebo cengelmu kuwi. Iki menungsa dudu kebo. Kok Prabu sabar lho. Ya wis ben. Kuwi senengane nggo dolanan wong edan. Aku ki ora tau betah nek dolanan menungsa suarane kaya ngene iki. Aku tak takon karo kowe gage wangsulan. Kowe mau nyilih Sekar Wijaya Kesuma ya. Iya. Aku apa? Negari kula ketaman pegebluk. Saged waliyane Nirmala Temah Jati jatuh wamulya menawi. Matur nuwun pangapunten kula meniku nembe watuk. Watuk kok kelayapan tekan kono-kono. Amargi kula menika dipun sambati dening kawula sak negari ing terbelo suket mila kula nadyan watuk kedasowan wonten negari Ndorowati. Kula wangsuli negari kula ketati mboten ketang namung sekedap dipun tenggani Sekar Wijaya Kesuma. Terus kula nyuwun ngambil sinu. Aku tak takon karo kowe. Aku tepung karo kowe lagi bisa niki. Negaramu wae aku ora ngerti papan perai menyang ngendi. Nek kowe arep wujuding pusaka Sekar Wijaya Kesuma, nek aku menehake marang kowe. Terus tok go bali nek negaramu terus lek goleki piye? Jebone upama kowe ngapusi karo Baladewa, kembang ora tok balekke padha karo aku kelangan kembang Wijaya Kesuma, ngerti? Mulai saiki ngene, ayo aku jaken ning negaramu sik. Aku tak ngerti dalane. Nek sak ngerti dalane aku bali nene kowe melu mrene tak sili kembang. Aku ora bakal lowel. Waduh dangu menika. Dangu negari kula menika tebi. Negari kula menika tebi sanget. Menawi dipun netang melampah menika kudu kawis 6 candra nembe tekan. 6 sasi inggih. Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kowe gelem ayo tak jak ning negaramu sik. Mengkono wis tekan negaramu aku ngerti dalane Sekar Wijaya Kesuma tak paringi ngambil karo kowe dadi nek upama aku ora balekke mengko kowe tak jupuke kembangku nang negaramu ora jenenge adil to kuwi jenenge apik to kuwi nggih nanging kedangun selak telas kawula kula sami pecah ketaman pegebluk perkara mati kuwi urusanmu sing baku aku ngerti omahmu dhisik waduh repot iki nanging terus lajeng kula kedangan terus seranane mung kono kuwi. Kowe entuk gelem apa ora? Ayo tak jak ning negaramu sik. Nek saku ngerti negaramu engko Sekar Wijaya Kesuma tak paringke kowe. Dadi nek umpama kowe balik, aku nusul ning negaramu, engko aku njupuk kembang kuwi. Ngono kuwi. Dangu menika suwe luweh iku dudu perkaraku. Ning sing wigati aku percaya karo kowe. Kowe tak paringi ngamping kembang. Nek kowe ora gelem bali sik karo aku ning negaramu, taunono windanono ora bakal tak paringi ngambil karo kowe. Lho, nah ingaten. Melawi kula mboten dipun paring ngambil ateges kula wangsul wonten negari kula mboten beto Sekar Wijaya Kesuma. Kula badhe dipun cacat dening para kawula. Ngopo kok marang krik ngopo? Hm? Kok marang krik ngopo? Eh, nyuwun pamunten namung gatel bokong kula. Tak kira arwani karo Baladewa mboten, mboten. Namung samangke saenipun dipun paringaken sak menika. Nek saiki kowe njaluk ora tak paringake. Menawi panjenengan mboten maringake paribakso kula ngrudha paribakso. Piye? Paribakso kula ngrudha paribakso. Kowe arep ngrudha paribakso karo Baladewa? Iya. Kowe arep mengsu karo Baladewa?
wis tak ngerti kok ndake bolote urup. Iye. Sekedhik-sekedhik sampun ngertos. Aku Narendra ing ora ana sing mani karo Rata Mandra Prabu Baladewa. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Aku ratu sing galak dhewe sak donya. Sapa sing mari karo Baladewa? Siji mesti lara gedhe mesti tekaning pati. Arep pengen mudhar. Arep pengen mudhar. Ora plentas-plentus kaya wangsulan. Karep pengen mudhar. Nek arep mudhar, ayo meksa Baladewa supaya maringake kembang ujo kusuma. Nek aku kepengin penak uripmu Bali yo, ora usah melu-melu perkara iki Bali. Menawi kula wangsul, kula badhe dipun surai dening para kawula. Terus kalah cacak menang cacak nadyan kedah pecah wonten negari Ndorowati kula kedah ngrebat Sekar Wijayakusuma. Tegese kula badhe rebat sarana peksa. Bagus, bagus tegese kowe ratu sing wani, ratu sing kendel. Ratu sing ora jireng getih wedi mati. Yen panjenengan nantang karo Baladewa yo. Neng endi papane wong neter katidayan. Kowe iso ngalahke Baladewa boyongan Sekar Wijayakusuma. Kula atur medal Jawi. Kula tenggo wonten ing Jawi. Tak andeni Prabu Baladewa aja nyepeleke Prabu Darwinya luka dento. Sinuwun Ndorowati kula nyuwun pamit. Ora. Ora jane si Adi iki ana ratu wis kaya ngene wujutane mongko nuwun sewu pikirane ora ajek tembunge mencamencil kok rumangsaku ya seneng banget malen kok Prabu tumrap kula malah Nalindra menika saged dados panglipur manah kula kula mboten badhe srengen dhateng Nalindra menika kala wau malah sak mangke radi lega raos sing manah kula krana kula aben utawi rembagane kaliyan Nalindra menika kala wau nadyan mboten gathuk nanging wonten manah kula ndadosaken bombong tuwin remen. Wah, kuwi senengane kaya ngono kuwi. Hah, aku dhewe ora kuat ngampah karo ratu sing sowan. Yen ratu sing sowan kuwi ratu apik-apik, ratu becik ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, ngerti basane wong sowan Nalindra. Seneng-seneng wae aku ngruwokke. Nek ngruwokke wong kaya ngene iki rasane kaya mangkel. Apa ora ana menungsa liyane sing sowan ing negara Ndorowati kok dadi ana menungsa sing kaya ngene sing wani sowan ing negara Ndorowati? Wong nyatanipun wontenipun menika wong jengdreng dayuh kok milih-milih menika ora iya mboten saged to. Dayuh menika manut sing teka ora kok kudu milih-milih. Dayuh menika werni-werni kok ora. Lha iya. Mandura ya sok kaya ngono kuwi. Ketekan dayuh. Wah, ngasuk jam 7 esuk nganti tekan jam 1 awan. Rembukan ngalor ngidul entek-entekane ora dadi. Ku ya kerep niku ya ana sing lagi teka sedina wae. Wis langsung disarujuki malah terus ninggal apa-apa. Inggih, Kakang Prabu. Panjenengan kabeh iki ya dewe-dewe. Inggih. Ngestaken dawuh. Menawi titel mengkaten Kakang Prabu, monggo tata-tata tumli budal wonten negari ing utawi ing Saptawarga. Yo. Sarengan kalih ingkang ngrayi Setyaki wonten timbalan. Udawa wonten dawuh. Budal ngampun dosa ingsun kondur ngedaton. Wonten parmatal pasilan. Setyaki wonten timbalan. Gawinan tentrem negara ing Ndorowati undurna Prabu Loka Denta. Iya Prabu Sastra Darwin. Eh ngestaken dawuh. Aja kaya bocah cilik Dimas Nggaraboruji kawula nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit padal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Tokok. Wonten dawuh sinu. Bilung. Wonten dawuh juragan. Patih wonten timbalan ngadawuh sinu. Wala dala jebul nggonku bakal nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijayakusuma jumbuh lan ngendikaning kepundhenku Nalindra ing Mantaka Sang Prabu Bumi Loka supaya aku iso nglembut pustaka anur wujuding Sekar Wijayakusuma. Lah kok jebul ora gampang nyatane nalika semana aku entuk wangsulane Nalindra ing Ndorowati ingkang diwakili Kadange Werdaga. Lho Nalindra Ndorowati ngendi wakili Kadange Werdaga. Yo, pancen bener mengkono. Kadange Werdaga Nalindra Ndorowati. Awis Prabu Baladewa ya bandel Patra Jaya. Wah, wis malah nyemelangi kok. Ngendikaning Sir Prabu Baladewa pripun? Dina samengko dheweke nganakke sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe sing kuwi kadidaning Baladewa. Menang boyong Sekar Wijayakusuma. Terus sampeyan aku nyaguhi.
nyagi mungso Baladewa. Ya kok la. Napa sampeyan pun menggalih ingkang lebet to sinuwun? Prabu Baladewa niku Nalindra Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Bebasan Nalindra Mandura menika pilih tanding boboting yudha. Nek dedeg piyadeg pancen padha karo sampeyan. Ning wulete kulit wulet Baladewa, atose balung atos Baladewa. Digdayane Digdaya Baladewa. Nek sampeyan teng mriki kok wani nampa penantange Prabu Baladewa, niku ateges ana bebayat bebasan sampeyan wis jeleh nyawang gelaring jagat, nyawang eseming rembulan utawa wis umuk nyawane kepengin ngisis metu saka raga. Ateges sampeyan kepengin tilar donya utawi almarhum Baladewa. Ampuh. Niku duwe kekuatan loro, siji Alugoro, loro Kyai Nenggolo. Niku tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Neming sampeyan, wah ora monggo pulia. Mesti bakal lebur tumpur tanpa dadi. Dinimbangane aku bali dipateni karo Prabu Pemiluka. Luwung aku mati nang negara Ngamarta malah ora kawanguran dening sapa wae kok. Mula wektu dina iki arep tak jajal ora Baladewa. Yen pancen kirane aku kalah, tak sorohake patiku tinimane bali ming dicenges sarta dicedho dening kawula sak negara ing Mandaka. Nggih nek wonten kersanipun monggo mawon. Pati wonten tiwane ngadhawu, jajaran dhisik Wadyabala negara ing Ndorowati. Yen pancen kowe ora iso ngungkuli kadidene wong Ndorowati, mundura ingsun pribadi kebakalmu maju nang babaratan meniki. Ngestaken dawuh nyuwun pamit jiluwih. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya ngong ranggono magawi gelar ira wangwang ong wong kandhet ngejayet Pringose ngulur geni tumpang iki potengen. Sawoe takon karo aku Senopati Ndorowati. Raden Setyaki, Raden Setyaki balik wis apa? Patih Rumeksa Praja, Patih Rumeksa Praja. Yo, abdining sinuwun Prabu Lukadanta. Ayo, endi sing jeneng Prabu Baladewa? Kon ketok nang ngarep aku. Wani nyumbari marang ratu gustiku. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Ora sakokan bebangal. Ratumu wae kon teko nang arep ing Setyaki kanggo keset sirahe. Waduh hebat kemewat. Kaya regem jimat ucapmu aparat. Kaya wani ndelat persiapang opo abamu. Wani karo sing tawedene abamu, ora minggat tebuak dadamu ing margane patimu. Maju jangan lu gateng sirahmu wae Rumeksa Praja.
Sesumbar Rindu bumi konceng kumalu dukun durgatup ngong rumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong wah patih rumek sobrojo mundur merangkang tatu arang ranjang awake kudrah getih eh wate mundur pancen wong Durwati ora kena disangga entheng Prabu Baladewa sak wadya balane ayo jajaran iki loka dento narindring terbena suket legane ati. Satrio Cendhek Raden Setyaki kowe loka dento dasar Baladewa ayo ndi Prabu Baladewa
Ora usah nyumbari Koko Prabu. Setyaki bayan pancen kowe bisa sirnakno. Kowe iso nyirnakke Setyaki kelakon ketemu karo Kanjeng Koko Prabu Mandura. Babu, babu. Kowe ming sakilan. Barwani karo Prabu Lukodrenta Sarsakti mun mungsuh duren rasa kukian gunung tanpa kuno sing dadi nyatane pecah silahmu ban. Sing akeh-akeh. Aku wis ngerti, kowe mundur kowe kalah. Iya. Prabu Lukodrenta nyatanipun digdaya, mila mboten aneh menawi piyambakipun wonten sumbar wonten Garing Amarta. Wonten Garing Durawati kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku ora iskandha karo kowe to. Kowe iki senengane wonge gumedhe. Senengane wonge kepengin eneng ngarep. Nalika aku mlayu ngoyak karo playune Lukodrenta, aku mbok cegat ning dalan. Koko Prabu. Kula tulen gak prayo kira kedentuk kula kene bage mejahi. Nalika semono aku meper marang mubal babaring karep sono. Ning entek-entekane piye? Entek-entekane piye aku tak takon. Iki. Kowe ora ngrampungi gawe. Senopati Ndorowati sing jeneng Senyaki ora ngrampungi gawe mungsuh loka dento wae kalah. Iya kula nyuwun maaf punten. Sesuk meneh ora usah dadak gumedhe. Mingira, trajane dewa kabe. Dewa dasar apa rakyat itu? Kowe sing tak anteni, kis kita! Bola kowe sekitok, karang apa? Bola dewa sekitok ini ngarepamu karang apa? Nuhoni marang sayembara ingkeng mbok ucapakan yang jroning datul yang negara Ndorowati. Sopo sing cilik gede songulka ditaring bola dewa. Menang bayang Sekar Wijaya Kusuma. Bagus! Bagus, kowe wong kendel. Najan kowe jentan peruang. Najan kowe orang gawat dioblo nang kowe wani nanteng marang Noto Mantro Prabu bola dewa. Kowe wani ngeleboni sayembara Noto Mantro Prabu bola dewa. Ayo! Neng ae ditemtokke. Kowe apa aku sing tengane mati? Kene margane mati. Ayo gak cocok. Kowe nangkep kowe parah. Arendi, Arendi, boten tong pundi, pundi. Ayo Mingo, Mingo. Nggih. Apa kowe sing jenenge Togok? Iya. Apa kowe sing jenenge Togok? Nggih, leres. Kok sampean mriksa? Ujare wong akeh bodo nyebutake Togok iki cangkeme sak ember. Ku cangkemmu marah patang dim ngono kok. Nggih. Kowe ngentuk kira tu gustimu kae? Nggih. Kon bali. Nun, kon bali. Kula pun elek-elek.
ning mboten tau digugu. Kula kene wangsul. Ayo ora gawis. Nggih. Gawis kono ge mung putra. Nggih, ngestaken dawuh. Ora ono sing mundur saka negara Indrawati aja kang dosa, gedhe cilik tuwane tak babati dening Baladewa. Kawe rame negara Indrawati padha karo waning Rama Tamatru Prabu Baladewa. Minggat! Minggat to! Minggat to cangkemmu kaya torone nang kono minggat to. Unggah, Bos. Anak iso wae iki. Anak iso wae nang iki. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Wong tuwa apa cah cilik? Ola cah cilik. Cah cilik. Cah cilik. Kok ora sekolah? Plei. Plei opo? Hari libur nasional. Hari libur nasional? Nggih. Dolan karo kanca-kancamu aja ning kene, kok ndak kena pedhang kesambet. Tumbak kowe kena jemparing kowe mati. Nggih. Kena gawe wis lunga? Nggih, ora ndek cangu. Njaluk dhek aku. Aku ora nggowo dhek. Arep tak tuku apa? Nggo tuku mimi. Cah cilik. Elak. Arep ngombe apa? Teh apa? Emoh. Kopi? Ait. Lah apa? Cucu. Susu? Mm-mm. Susu kirik doyan. Kono mundur kono migat. Mundur aja melu-melu kowe bayi iki sore kowe. Lho kok brengosen to iki? Iki brengosen to iki? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Cahili. Cahili kok brengosen? Ngapus ya aku wong tuwa. Pancen Prabu Baladewa dibiyasa rosting kalintang jayane barak. Pilih tanding bapa teng yuda barengipun mundur, kok mundur. Nggih, mundurak. Oh, Koko Prabu. Nggih. Gandeng sampun ketingal Padang, negari Ndorowati. Yo. Mila dinten samangke daya-daya ingkang ngrayi badhe budhal dhateng Satwarga. Lho, janjimu piye? Pun kakang mbok keparangake nderek marang tindake Nyai Prabu Kresna. Koko Prabu mila kula tumunten matur kan patuko. Sepados sak mangke Koko Prabu tata samapta ing gati sawijining diri. Yo. Monggo. Sama ngantos paduka nite titian Mandura nanging nunggal sak rata lawan ing rayi ing Ndorowati. Sepados sak mangke nggawa prapta wonten ing ngukira tawu mapan wonten ing Satwarga. Ngestreni para Pandhawa anggenipun bangun candi Satwarga. Yo, Kresnayu nunggal sak rata Kyai Jalodara wae. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngala. Wah, adikku di. Yayi Mustaka Weni. Ana dawuhmu apa, Kakang? Kakang Bumi Loka Miji lawan suwane adimu Mustaka Weni. Mula gage sumeneya sawetara nggone si adi suwan lan sanipun Kakang. Pun Kakang bakal ndangu marang suwaning Loka Denta. Ingkang dak utus nalika semana suwana ning Projing Ndorowati ngambil gatinipun ngambil sekarang Wijaya Kusuma. Ih, Loka Denta. Wonten dawuh menapa sinuwun? Mula kagem matura, samendhang aja nganti ning ngarepet piye kabul kawusanane nggonira ingsun utus suwana ning Projing Ndorowati. Ih, nunamit pasang kaliman labi tinebine ing ladune dumawaing tawang tuwang. Linebatno ing tulamanu. Sinuwun. Kabar jauh aku lho nderek dosa menapa ing badhe kula sandhang menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun ing abdi tindakaken sowan wonten negari Ndorowati namung emanipun ingkang abdi pun Loka Denta gagal wigar anggenipun amboyong Sekar Wijaya Kusuma malah sak mangke gandeng sampun boten wonten margi malih anggen kula sampun boten kasempatan nyuwun ngambil wujuding Sekar Wijaya Kusuma diweji sak mangke jonggo kula-kula klaturaken. Loh, jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngala. Semaguh kang tanpa bukti, kakean gunem ingkang tanpa guna. Ih, sewu-sewu kalepatan Diagung Pangaksama. Isih gedhe parimaraning sun tumrap sira.
Yai Lukodento. Mbok menawa panjen Siadi ngeng ora kewagang Boyong Sekarwijaya Kusumo sarta ora kewagang nandhi kridaning para satriya Senopati negara Indrawati. Ya mung tak jaluk prayogakno nggon mung ngadhep ngarsanipun Kakang. Matur sembah nuwun dening ing abdi tasih kaparingan gesang diwaji sembahan kula. Nuwun sewu Kakang. Malah tuwa tandha pitakon jroning atiku dene apa ta sababe? Kakang Prabu Bumiluka kepengin mboyong wujuding pusaka Indrawati ngewinasten Sekarwijaya Kesuma. Mustaka weni. Ana dawuhmu apa Kakang? Sekarwijaya Kesuma kuwi pancen pusaka kadewatan. Wonten ingkang diwenangake mundi wujuding Sekar tanana lek jaba mung Narendra Indrawati ing parnyata titis Sanghyang Bathara Wisnu. Wonten kekuatane kembang mau sapa ingkang mundi kembang bakal kena lara nanging luputing pati tegese ora bakal bisa dipateni nganggo gegaman apa wae. Jaran Narendra mau mundi Sekar Wijaya Kesuma ingkang duwe daya kekuatan ya kuwi dadi panguripaning wong sak jagat ingkang mati nanging durung winansi sarta durung dikersakake dening panguwasaning dat kang murwengdat. Ngono Kakang ya. Nanging sebab apa dening Kakang Prabu Adreng kepengin mboyong wujuding Sekarwijaya Kesuma? Mustaka weni. Ya mung durung wae si Adi tak jarwani. Sayekti pancen pun Kakang duwe pengarep-arep sarta duwe gegayuhan. Ngelingi nalika semana pun Kakang kuwi nampa ature togok. Nampa ature bilung. Ing nalika semana tak kanthi supaya nglipur marang penggaliku. Nanging malah jebul ngombro-ombro dongengi togok lawan Prabu Bumiluka. Yen to sejatine aku kuwi atmajaning sanata Prabu Niwata Kawaca saka Koma Kurup ing nalika semana bineda dening widodari kayuwangan ya kuwi Bathari Suprabo. Iya Kakang. Nanging wong ato aku ya Sang Prabu Niwata Kawaca teko wis seda tegese manjing ning alam pamansat, manjing ning tepet suci. Merga nalika semana dipateni sarta disedani dening Brahmana Ngendrakila kang aran Begawan Ciptaning, ya Ciptawening ya Mintaraga. Ciptawening Mintaraga kuwi sanyata tanulika jaba mung nalik satriya ing Madukara kang aran Raden Janaka lan Janaka kuwi peranganing para Pandhawa. Mula ora jenak ngenipun Kakang lenggah dampar ke Prabon ning negara ngiwa Mimantaka. Ora tentrem ora ayem nggonku lenggah dampar tinggalane wong tuaku. Dene wong tuaku seda mongko sing nyedani sing urip ana ing alam padhang. Ora lega rasane atiku yen to ora ngudi tuwuh males lara wirang lawan sedane Kanjeng Rama. Nanging apa to kekuataning Bumiluka? Ing atase wong tuaku wae ingkang sekti kalintang kadunungan aji gineng. Kabupu ing Rono Madyoloko. Apa meneh amung wujuding pun Kakang. Mula pun Kakang kepingin boyong Sekarwijaya Kusuma mau. Kinarya daya tumbul kekuatan nggonku bakal mungsuh para Pandhawa ingkang saknyata kuwi ingkang dadi srana patine wong adoh aku. Supaya pun Kakang ora bakal iso tekaning pati mula pun Kakang utusan Lukodenta supaya boyong Sekarwijaya Kusuma nanging kasunyatane gagar wigar tenan tukarya. Monggo sura pangangkaing pun Kakang yen to dina iki Lukodenta iso ngaturake Sekarwijaya Kusuma. Dina iki uga pun Kakang bakal jangkah negara Ngamarta. Wanutya yutama ngambararum. Ngambararum Sang Kusuma. Ngambararum Sang Kusuma kembrang-kembrang yen ngandika ing ong batobat Kakang Prabu bareng aku weruh ngendikane Kakang Prabu ing kaya mengro mau tumule tukul niatku kok tanpa beda kelawan gegayawaning Kakang Prabu Bumiluka. Kakang Prabu dinairake dening wong ato aku tegese Kakang Prabu kuwi putraning Prabu Niwata Kawaca lan aku uga putraning Prabu Niwata Kawaca. Yen to pancen kaya mengono Kakang Prabu aku ingkang bakal mudi daya males mudi tuwa pati ning para Pandhawa. Gusik
aja kesusu mesti kowe iki Pandhawa kuwi angel dijongko patine aja to kok nganti dijongko patine nadyan digawe cintrakane wae ora sadengah wong bisa nglakoni sebab Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang banget ampuh kagilo-gilo ya kuwi ngunastan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada yen arep gawe pati ning para Pandhawa teges kudu iso nyidra pustaka Jamus Lima Sada yen Pandhawa kuncatan pustaka Jamus Lima Sada Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan apa-apa mustaka weni. Yen to pancen mengkono kuwi lan aku nyuwun pamit aku tak nyidra pusaka-pusaka Jamus Lima Sada gosek to adikku di adikku. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Ngamarta kuwi akeh prajurit sing padha tumbuk kemit. Padha dijaga marang negara Ngamarta. Yen to kar nyidra pusaka Jamus Lima Sada apa ya klakon kowe bisa nyidra pusaka. Sisip sembile kurang-kurang bejane. Malah aku kelangan adikku wadon. Patobat aja ngempuke watu ngatuske banyu, Kakang. Giri lusi jal motan kena kinira. Kakang Prabu lenggah sekeca wae, aku nyuwun pamit yen nganti aku ora iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada. Tugel aja ganing pustaka weni, Kakang. Pasti saling kumpul tu loh, tu loh jagat, jagat di bawah patol. Lu kau dulu, wonten timbalan jinun. Orang pangling karo pambegane adikku wadon nadyan wong wadon nanging duwe kaprawiran tan Prabu Duka ya dene wong priya. Iye. Mula ora usah ndadawet dikangelan. Prabaten lakone adikku. Nun iki ngestaken dawuh. Yen nganti ana apa-apa matur marang panjenengan ingsun. Nun iki ngestaken dawuh sinuwun parpatal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aku ora kepengin adikku nganti babak kulite beset sandangane rontang ranting mergo dipulo sono driwa mendo duri nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik luka dendo. Unten dawu milung dawu juragan putri kowe tak kandhani yoga aku tak takon karo kowe nggih kowe ngerti negara Ngamarta lho ajeng napa sampeyan takon negara Ngamarta barang niku ajeng napa togo kowe tau crita apa karo Kakang Prabu Bumiluka kowe ngandhaki yen to wong tuaku dipateni dening Raden Janaka ya apa ora nggih niki kula mergo crita ngonten niku jalaran sinuwun Prabu Bumiluka nyuwun keterangan babakan wong tuane. Lah kula iki matur napa anane. Raden Janaka iki wujude kaya ngapa, kok? Bagus. Bagusnya kaya ngapa? Mboten sampeyan kok takon Raden Janaka iki ajeng napa? Arep tak mateni, kok. Nun, arep tak mateni. Piye, Lung? Kok ketahi kok mustahil. Mustahil piye? Mateni Raden Janaka mongko Raden Janaka kuwi baguse kaya ngono sing jeneng wong wedok ketemu Raden Janaka kuwi mesti terus ngeteh-eteh kae lho kok. Ah iya. Ah saking baguse kok. Heeh. Wong wedok ngendi sing ora kepincut Raden Janaka? Ha kok Gusti ku putri Dewi Mustaka Weni arep mateni Raden Janaka. Sampeyan mangke mboten saged mejahi Raden Janaka ning malah iso sampeyan niku kepilut tenan Raden Janaka terus dadi garwane Raden Janaka. Bilung, tanggap aku apa itu apa? Aku tanggap aku itu apa? Aku ora gampang kepencut karo wong. Mboten gampang kepencut karo wong niku mergo sampeyan le nyawang wong lanang niku ning negara Ngimoi Mantakaca. Nek pun tekan negara Ngamarta sampeyan bakal kepencut karo Raden Janaka. Aja kok sampeyan widodari kayangan niku kabeh tilase Janaka. Kabeh to kepencut kabeh karo Janaka niku widodari. Aja kok menungso lumrah. Lho. Imane menungso ala widodari menika kuat widodari kuwi mawon imane rubuh. Merga weruh imine Janaka. Lah nggih, lah iya. Ha kok sampean. Ora sacrita werna-werna, saiki aku takon karo kowe ngerti negara Ngamarta. Ngertos. Tuduhno, ajeng napa? Siji aku arep nyidra pusaka Jamus Lima Sada, kok. Lha ajeng ki napa? Kok Prabu paling dawuh. Pandhawa kuwi ora bisa dipateni.
Merga Pandhawa ana pusaka ya kuwi pusaka James Lima Sada. Yen arep mateni para Pandhawa kudu nyolong pusaka James Lima Sada. Oh, lajeng aku arep tekan Guru Kamarta pusaka arep tak colong. Yen pusaka wis tak colong Pandhawa tak pateni gampang. Nggone mateni para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nek sampeyan teng Negara Ngamarta niki suwung. Loh, suwung mergane kabar sing kula tampa Pandhawa niku teng Saptawarga mbangun candine para leluhur sing mapan enten Saptawarga. Sampeyan ora bakal ketemu wong Pandhawa. Nek sampeyan ketemu Nayaka prajurit Pandhawa nengke malah kecekel sampeyan dibuntul boke pakunjaran. Nah, terus aku tuh piye kok? Ngeten mawon. Supaya sampean ora kadenangan dening sapa-sapa. Sampean aja wujud wanita kaya ngoten. Aku wujud apa? Sampean manut kali kula, kula sing muja sampean. Aku tak muja wujud apa kok? Kula muja wujudipun satriya Pringgondani nami Raden Gatutkaca. Mengke sampean mlebu metu wewengkon Negara Ngamarta mboten ajeng wonten sing ngelike. Kanthi ngoten sampean gampang ngene nyidra pustaka Jakpus Piyam Jimat Lima Sada. Batu-batu. Yen to mancen kaya mengono terus carane piye kok? Carane piye? Sampean mangampet ambegan. Mang semedi kula sing nyuwunke ngersaning sing gawe urip mugi-mugi iso kelakon sampean iso kula wujudke Raden Gatutkaca. Kaya ngopo kok? Kaya ngopo? Wujud Raden Gatutkaca kok sampun ning suarane ya ora kaya ngoten niku. Gatutkaca kok suarane wadon. Suarane Gatutkaca niku gedhe gandem. Coba sampean mampaning pangandikan, togok ngoten ning suarane nuwun sewu. Dikaya swara priya. Togok kurang gedhe. Togok gedhe sithik. Gedhe sithik. Dilus-lus nang mriwan. Bilung cangkeme ora. Mbah ya kowe iki sing cocok karo ngopo to kowe sing? Tokok nah semanten niku wis pas. Nah, semanten niku ming kari ngajeke aja nganti cilik melih. Pokoke diajeke mawon semanten niku nggih. Iya. Ha nggih, mengki nek soalnya nek dilengke mawon sok ora ajek kaya ngoten niku. Oh ya lho. Nah iya kaya nggo namu tak. Tinggal dilo wis cilik dhewe. Lek babat-babat angel meneh. Ayo. Toko kowe manjingo kampung kudu tuku nang Guru Ngamarta. Monggo Gusti kula nderekaken. Mangga Gusti kula nderekaken. Srikandi, kula wonten maring dawuh. Kusawetara nggone Siadi didhawuhi dening Pepundhen Pandhawa supaya ngancani kelawan Mbak Yumo aku tunggu Negara Ngamarta. Apa to sababe dene sira Srikandi ingkang pinilih dening Pepundhen Pandhawa merga Siadi kuwi nadyan wujuding wanita nanging duwe kaprawiran. Mula Kang Sangga kuwi ya Yayi gandeng kabeh padha budhal marang Saptawarga. Siadi ingkang prayitna ngati-ati.
sesanggem maniki aja nganti gawe kuciwaning pepundhenmu Pandhawa. Nonton ngisahkan dal. Menawi kakang mbok lungkrah kula aturi ngaso kula ngrembadi ngrondani negari ngamarta. Nadyan tau nono windanana kula mboten badhe tilem sak liyepan menawi ngantos wonten napa menapa mangke kula dipun dugani dening pepundhen kula para Pandhawa. Mula Kang Sangga kuwi sing ati-ati ya mung dina iki atiku kok rada ora kepenak. Merga keprungu swara rijal ingkang munya ing kidul kulon. Suaraning manuk bence mrebeg ing talingan mongko kumesar ana ing jroning ati. Batobat. Sawen ngantos dipun penggalih mangke menawi wonten menapa-menapa kula ingkang tanggel jawab Kakang Mbok ngono Sri Kandiyo. Kaya atmajaku pringgon dani. Wo Dewi. Kula ingkang ngabyan tulung ngersa paduka Kanjeng Wo Dewi. Batobat Gatotkaca Padharja. Inggih Bibi. Kebareng kula ngaturaken sembah kula kunjuk Bibi. Iya Gatotkaca tak tampa mengestu utamanana. Mumpun dinggo jimat paripindhaer ning kasantosan Bibi. Gatotkaca wonten timbalan. Ana wigati apa dene kowe sowan ana ngersaning wakmu Dewi. Mugi dados ning kawidinganmu. Sowan kula dipun utus dening para pundhen Pandhawa. Wigatosipun bilih kula supados hamboyong wujuding pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mugi dados ning kawiningan. Bilangenipun mangun candi wonten ing Satwarga, pendhak-pendhak dipun wangun tansah abrul. Pendhak-pendhak dipun wangun tansah gempal. Miturut ngendikanipun Kanjeng Mbah Prabu ing Amarta. Sarat-sarananipun kedah wonten wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Tumuntun ingkang putra katimbalan lan kadhawan supados sowan dhateng negari Amarta, yun ngambil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wo Dewi sembahan kula. Ing Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara reka kiri-kiri. Hong Batobat yunto pancen kaya mengkono Gatotkaca. Wakmu Dewi ora bakal mentol ento nyumurupi apa ing dadi gayuwaning pundhenmu Pandhawa ora kelakon. Mono enten ana sawetara tampan ana pustaka jamus miyang jimat kelima sada ya nggih. Kaget ra usah manah kula teka garga sesampunipun nampi pustaka jamus kelima sada. Tilar dhateng tata krami tinggal dhateng ganggu mboten pamit kaliyan tiyang sepuh. Tumonten lajeng mlajar sak medal sae negari Ngamarta batobat Kakang Mbok kliyane ana badhe kula bujung lan kok piye Kakang Mbok. Seneng ibumu ngumentala kalawan sira kulup ya nggir nanging sing gedhe pangapuramu. Merga rasa cupriya jroning atiku
kowe nganti ninggal marang Tata Krama agan kowe budal metu saka negara ing Amarta. Ya ta yen to kowe Gatotkaca sing sejati nang yen to panjal maning jajal anak. Ing mau bakal gawe ringking para Pandhawa Gatotkaca segede pangapura tak tibani jemparing luwe dhisik yo, Nger. Kaya ndono. Pripun iki? Batu-batu batokok. Pripun? Sajake konangan karo wong wadon. Ing nang mburine Wara Drupadi, naminipun Wara Srikandi. Menika arep wedok ning duwe kaprawiran, nawis mumpung durung kadenangan mlajar mawon. Batu-batu bat mandek-mandek wong wadon maling. Ora ide pisan. Ayo rupamu nang jebul. Gedhoamu letek keparat-parasane jajalanat. Kowe membo marang anakku mringgondane tumuli kowe nyidra pustaka jambus miang jimat lima soto. Melayu gemprang kaya kidang mbalomba. Coba aturke para Pandhawa. Prabu estunipun rumau jibek raos sing manahipun ing ngrayi Ngamarta krana sampun sawetawis anggen kula miwiti ambangun candi papan besaranipun para leluhur iwadene pendhak-pendhak pinangun wewangunan tansah gempal tuwe nambrul satemah risak padha saknalika Koko Prabu menika saking dayanipun menapa menapa sak mangke Pandhawa kirang nyuwun dipanila ing para pepundhen leluhur menapa wonten syarat srana sanesipun Koko Prabu mugi marengka paduka paring dawuh Kresna kakangku ya mung Kresna ing minangka dadi surya pepadhanging para Pandhawa mula perkara iki kangge paringa dawuh apa pancen kudu kurang sesaji sarta apa pancen ana syarat liyane Koko Prabu kemarin lamba barono. Ih, yai. Estunipun menemui sampun madu kau dawahkan menikau ingkang roko sampun tanggap. Namung semanteno, kulon pun sewu, kalapatanipun moro manduang dipun amangun menikau kalau wau, krono mboten anganti pusoko negari Ngamarta. Ingin menikau pustoko jamus yang jimat limo sodo. Krono menopo pandu menikau mboten seget pisah. Kalian ingin winastan pustoko jamus limo sodo. Mila sak mangke mugi parenga langkung mrayogi utusan dhateng piranganing para putra menapa punggawaning Pandhawa ingkang kapitados semados amboyong pusaka saking negari Ngamarta wonten ing Saptawarga mriki Yayi Darmaji miyataning kalangguan agar pandan moncar Ong tinonler kekonang surmsara tetan padhang
pasoran pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos paripusami mbal wacana kasaru katrenjo swanipun sang Dyahayu Wara Srikandya kanya kagiyat sang ya para Pandhawa punapa ta mira ingsun priyatin waspaka mijil utama ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma ing Wara Srikandhi sowan tanpa tinimbalan nyayi eneng mari gawe apa wah Janaka bojomu sowan eneng apa Wara Srikandhi nyayi mara gage matura sewa-sewa kanepatanipun ingkang rayi tadha Watono Kakang Prabu. Nalika semanten kula kadhawan sepados jejagi wonten garing amarta angrencang dhateng Kakang Mbok Ayuwara Drowati. Anggripun ngreksa praja ing amarta tumadhan mboten ngertosaken maranipun. Sawanipun putra Waduka pun Gatotkaca anggripun ngaku dipun utus dening para Pandhawa sepados. Ambo yang wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nanging raos Supriyo wonten nanging mana kula tumunten Gatotkaca kula tututi saramunipun kesembadan mboyong pustaka. Tumuli kula dawahi jemparing Kakang Prabu ical wujuding putra Maduka ing mringga ndani. Wonten satunggiling wanita ingkang mantun nyedra pustaka jamus kelima sada mugi andadosna kawuningan Maduka Kanjeng Kakang Prabu ing amarta Kakang Prabu. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulukir moyak mayik Kakang Semar teko sira sowan mungko ngaturake sawijining nom-noman iki sapa Kakang niki wau rawuh teng Karang Kadempel sareng kula dangu panjenenganipun sinten? Aku nami Bambang Priyambodo. Bambang Priyambodo nggih. Piyambakipun kepengin ngawuh sudarma sareng kula tanjihaken ngendikanipun atmajanipun Ndara Janaka. Ningkang ibunipun sinten? Priyambata namung saged ngaturaken duk nalika semanten Ndara Janaka madeg Brahmana peparab begawan ciptaning para dewa sami angganggu damel kasutapanipun Ndara Janaka tumunten nalika semanten jibeg bebeking galing Bathara Narada wekasan Narada tumunten malih kados dene wanita ingkang sulistyaning warna Bathara Narada nampi soting Sang Arjuna inggih begawan ciptaning wekasan gerbini kaya sak tataning wanita tumunten kuwataken jabang bayi dipun paringi namipun Priyambada. Niki putra pujanipun Bathara Narada ingkang nampi sotipun Ndara Janaka mila lajeng kaaken bilih menika atmajanipun Ndara Janaka. Arjuna
apa-apa pancen kaya mengkono munggo bener lan ora natur ing Kakang Semar. Wah, Janaka, ngono gage. Bocah iki tampanen yen pancen iki dadi anakmu Janaka. Bang wangaruna ati netrane nganggo rapo ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiamanah engkung sumungkem guling ing apa pancen kepara nyata kowe ngaran Priambodo inggih Raden. Kulo nami pun Priambodo, kowe linairake dening Sang Resi Kanika Putra. Duk nalika nampa sating Begawan Ciptaning, nuwun kasinggihan mekaten. Ditepungake wae aku Raden Janaka ning aja agahan kowe tumuli rumangsa gedhe, rumangsa mundhak aku putra. Sing jeneng anak Janaka kuwi ora nate semende marang panguwasaning wong tuwa, nang tansah nenggone tembung opor bebek. Mentas awake dhewe ing ngongko sepisan dening kengongko loro. Kepengin ngaku dadi putra Janaka ora gampang. Ora mung waton bisa nyaritakake melawan lelakone duk nalika lair ning alam padang. Nanging kudu iso labuh labet kelawan Janaka Priambodo. Pusaka ngamarta lan pustaka jamus miyang jimbat lima sodo ilang. Yen pancen kowe bisa manggihake pusaka mesti bakal ndak aku putra kawan Arjuna nang yen to kowe ora bisa nemanake pusaka taunana windana kanthi pawadan apa wae aja rumangsa dadi anake Janaka Priambodo. Anak kok senengane ora ngakoni mesti gawe ngrekasane Priambodo mboten ngaten Koko Prabu supados tumangkar budinipun kinarya pamecut dhateng raosipun Priambodo supados sak mangke upami saged manggihaken pustaka jamus lima sodo menapa mboten sami kemawon madhangaken lampahipun para Pandhawa. Wah, muga-muga ora tatu atine anakmu Priambodo Janaka. Den mrayitna semore resika balik titiyoni gandayani siwa Semar kudu menyang endi nggon kungupaya kalawan pustaka jamus kliwa sodo. Sampeyan iku satriya babaran kayangan lho Den. Sampeyan iku mboten kaya sebaine titah lair ning lair sampeyan iku enten kayangan tun dasare sing gembol. Sampeyan iku mboten kok sak lumraing menungso sing gembol sampeyan iku dewa kami tuwaning kayiwangan nggih menika Puntrada. Lha ning perkara kaya ngoten kok sampeyan sambat. Lah niku tumrape kula dadi pamecut. Anggen sampeyan duwe niat lan krentek pengin diakoni putra dening Ndara Janaka. Ampun dianggep Ndara Janaka niku nolak karo sampeyan ning niku dadi panggasah pangungkaling jiwa tumrap putra Janaka. Mangning kecipta sampeyan mangresiki ati sampeyan muhun nuwun dhateng panguwasaning dat kang murweng dat muga-muga entuk pituduh teng pundi sampeyan ajeng goleki
wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelimono Sundoro. Noneng Taman Sari Negari Ngimo Imantoko Sang Dewi Mustaka Weni Engkus kasem badani Dro Pustaka Jamus Miang Jimat Limo Soto Kasing itaken madaning taman Kucap maliko semantan Dengi punu lenggan Kagiat kadro kasan Dewi mulat Suwani pun sang priambodo Kutu saking kudu sang kuru kulo Yen amutu so sang sri Nyuwun pangapunten Menika teka wonten satunggiling satunggiling mlebet wonten ing teleng Taman Negari ing Mantaka Raden panjenengan sinten Dipun tepangaken Kulo menika nun sewu Satunggiling titah kliyang abur kanginan mendung kebaraten ing mundi tapan dunungipun inggih menika Papan pernah ngasal mulu bukanipun ngabdi Penjenengan sinten Nami kelupun Bambang Priambodo Gusti Ayu Penjenengan sinten Batu-batu Nami kelupun Dewi Mustaka Weni kelupun iku kadang noto ing Wiman Toko Kadang ipun Taruno Kadang ipun Taruno Sinuun merah bubu miloko Wonten menopo Raden Dari penjenengan Rawuh wonten ing Taman Negari ing Wiman Toko Mugian datus neng kawuningan Gusti Ayu Kono menopo ingkang kula padi Sak mangke dumunung wonten ing Taman Sari Negari Ngawi Mantoko Penjenengan ngupaya menopo Wale-wale menopo Destun temen gesang kula wonten ing Alam Padang Ing atasipun kula menika linairaken wonten ing jagat Teko kula badhe Ngawau dateng Sudarmo kula Iwadene kula mangke dipun paringi utawi kadawan sepados netepi dhateng kewajiban ingkang sakalangkung ngawrat menawi ngantos kula mboten kasembadan mituruti menapa ing dados ngendikanipun tiyang sepuh tan wurunga kula mboten badhe dipunaken dening tiyang sepuh kula inggih Sudarmo kula mongko nyatanipun menawi kula mboten dipunakeni dening Sudarmo kula bebasan wastra lungset mungging sampiran Sarah mungguing lautan mboten badhe wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Mula ingkang saking menika menawi mboten saking pambiyantenipun jengandika Sang Dewi. Sak mangke mboten badhe kasembadan panjangkanipun ingkang abdipun priyambodanipun saged winengku putra dening tiyang sepuh kula Sang Dewi. Mula ingkang saking menika nyuwun kanthi sanget paduka Gusti Ayu kepareng wami tulungi dhateng jasad kula Gusti Ayu. Kolaruto saking godo sang kuru kulo Yen amutu so sang sri Eling-eling atmojo madu kulo Bila datal muka lamun kebagusane Tan prabido kelawan ingkang romo Duin gadai doyo kekiatan Ingkang saged nelokaken dateng Manaipun para wanita Nalika semanten dangu Sang Mustaka Weni anggenipun amandeng Netraning sang Priambodo kedhep tresmak Satemah kapanduk bidoring katresnan luluh penggaling Sang Dewi Mustaka Weni segera nyeket unggahing risang Priambodo
tobat, tobat, tobat. Sarang jengan dikoratin meniko paring dawuh ingkang kata-kata. Lampan Maduka meniko. Umami kula cunduk akan datang lampan meniko kula ingkang lampahitan. Mulung kula ugi badhe anggrantes kados penggali panjenengan. Mila saking meniko Gusti Ayu keparang ambebantu datang boten repot kula. Kula nyuwun nganti sanget panjenengan paring dawuh, kersakaken menapa? Mangke menawi kula saged ngaturaken tentu kula badhe ngaturaken. Gusti Ayu, kula kinen ngupaya wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Monggo nyatanipun mapan wonten ing mriki. Mugi parung amaringaken dhateng kula. Menapa ingin dados lintunipun kula sagah nglintoni. Tobat, tobat. Kanthi ngriku kula ngurubat pustaka Jamus Kelima Sada menika awrat. Mila lintanipun inggih kathah awrat sami sabobot kaliyan pustaka Jamus Kelima Sada. Sabobotipun kados pundi? Paduka Raden saga nampi dhateng pasuwitan kula. Pasuwitan kados pundi, Patobat, Tobat? Raden, menika sampun kapanduk beda ring tresna. Kula mboten badhe serak. Sekawit jeneng ndika rawuh wonten ing Taman Sari Negari Ngoyo Mantoko. Wiwit menika kula tumuli nggadahi raos sengsem dhateng jeneng ndika Raden. Kula aturaken pustaka Jamus Kelima Sada nanging kula aturi mlujengaken dhateng Jiwaraga kula wit menawi katenengan Kanjeng Maka Prabu. Tertentu kula dipun pejahi. Mila tinimbang kula mangke pejah wonten negari Mantaka kula aturi mboyong dhateng kula. Kula aturi nampi pasuwitan kula mboten kitang dipun dhatosaken juru panebah pasarean. Kula nderek Raden, kula janji kan Paduka Gusti Mustaka Weni. Pun bila Paduka Raden sampun keparang nampi dateng kula. Nggih. Lajeng sak mangke maringipun menawi pustaka sampun kula taosaken dateng jeneng Antika Tanwandi. Nuwun sewu mangke menawi wonten kadenanganipun dening Sinuhun Prabu Bumiluka tartemtu kula badhe dipun mejahi. Mila kula nagih dateng janjinipun Raden Priyambada. Kula terima manjing wonten ing kalmika. Panjenengan badhe kula boyong wonten negari kula. Ingkang Rama mboten nampi dhateng pasuwitan kula. Panjenengan mboten tinampi pasuwitanipun dening Kanjeng Rama, ateges Kanjeng Rama ugi mboten nampi pasuwitanipun ingkang putrapun Priyambada Gusti Ayu. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Sesumbar lindu bumi kuncing kumaludo guntur ketup ing lho mbane ngopo mugi andatosna ing ngawuningan Gusti kemarang lumun jantung Paduka Gusti kula ingkang sinuwun yo piye nalika semanten Gusti Ayu Mustaka wis sampun kemarang kuntur wonten ing Taman Negari Ngoyo Mantaka aku ya wis krana kabari yen to Mustaka wis kelakon dusta pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada saiki piye Mbak mugi andados neng kawuningan wonten satunggiling priya ingkang mantun gebang satemah kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa kawanitanipun ingkang rayi pustaka Jamus Kelima Sada dipunaturaken dhateng satriya menawa menika kala wau lajeng Sang Dewi Mustaka Weni samangke kabuyung dening satriya menika sinuwun. Walah dalah wah jan. Lah kok dadi mustaka weni kaya ngono iki piye? Oh.
Patro. Sampean kok ngapur rancang ngat sebang lo? Iya. Aku bakal kondo karo kowe Patro nggih. Gunku mlayu saka negara iki mau mantoko binujung Prabu Bumiloka. Nggih, Kajeng. Aku titip pusaka. Pustaka Jamus Klima Sada. Lah terus panjenengan ajeng ndak pundi? Aku tak metuke Prabu Bumiloka. Oh nggih. Aturna marang punden Pandhawa lan matur yen to priyambut wis bisa ngrebut pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada Wetra. Nggih. Ini pustaka Jamus Klima Sada iki sapa sing kedunungan apa sing dijangka iso kasembadan sing digayuh bisa kalaksanan. Monggo dina iki aku nggawa pustaka Jamus Klima Sada apa ya tak go lungae apa ya? Tak gone lunga aku ngko ning dalan tapa sedhela nyipta njaluk kelawan pustaka Jamus Klima Sada nek pancen dayane ana aku pengin dadi apa-apa mesti kasembadan. Nih, wis esok, wis. Wis ora cacak menang cacak. Mumpung Pandhawa ora padha pirsa, wis ben takoke ya wis luweh sing baku cobane kekuatane pustaka Jamus Klima Sada. Satrio Bagus takon marang aku Bambang Priyambodo kowe sapa Prabu Bumiloka ayo kowe mboyong adikku mustaka weni apan bakal tak muktekke ora butuh duwe sedulur turase mungsu kowe bapakmu kudu tekaning pati moro gagi paten ana Priyambo lakon panjang kamu. Kowe bisa macak mungsuh Priyambodo Kanjeng Rama kula ingkang sampun saged ngunduraken pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada Kanjeng Rama. Thank you.
Pryambada ingkang wis pancen mbuktekake yen to putra Arjuna. Yo. Dioyak-oyak madya bala semono akeh-akeh singkirna mesake bocah. Yo. Gagah sawo Warawudara kowe sapa Lukadanta. Ayo negaraku negara Ngimoi Mantaka kelangan ratu Gusti Prabu Pemiluka Seda. Dewi Mustaka ini gelandang karo menungso bagus. Aku belakno. Wah kelakon penjangkaku njaluk mudhar cara piye. Buku Boncono kolan depe bitung penyukur. Tulung kerek ke gode kuno. Ora metu ikon dadak metu. Modar. Wah tunggal indi. Ing wukir marebak bangso mirat keneng sorating surya megolan gunung gunung lakoni kok mesti bingung ora ketemu ngakal wis pokoke anggere paripurna ya Semar purnaning gati Sura Sudira jan ingkang rat Sura Brasta tekaping kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih ya Semar pun mboten sah digagas kudune rak wonten pas pokoke angel linggawini wangel ya Semar. Muga-muga selamat sakabeh nggih. Kula ya wilujeng sedaya ingkang lenggah wonten mriki nggih. Pinaringana tentrem ayem lan wirujeng ndara.